warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini channel bikin di channel Vino Suromonyo. Hae, hu ya. Kali omongan ki pelan, banter, ngono lho pas. Dadi aja ini yang ngono kuwi guys monyo. Ora gelem alon-alon, banter jelas ngono omongan ki. Hari ini apa-apa nyo? Hari ini kita akan kandang. Kandang. Padang apa? Kandang. Ayam. Ayam. Ayam apa? Ayam jago lah. Ayam ini? Ayam ini. Ayam. Kuwi lah ayam ini. Kuwi. Sing ra apa lah ayam ini? Iki dadi monyo lagek mengu. Brine iki ayam ini. Cet. Kilo yo guys. Caranya ya, catnya dibuka seperti ini. Iya, dibuka iya. Udeknya, udek. Iki lo yang kulit buat. Iki cete wes dibuka guys. Jadi ini karek udek. Rupanya ini atek kutah ya rupanya. Stok udek kok icu. Kan urung di udek ya. Ini lagi gak bisa icu. Ini satu sudah jadi di rumah guys, tapi belum pengecatan belum selesai. Oke, kita les. Let's go. Lambene angop guys, pergaweane dolan. Cete diudek ambek saya. Saya mau menutupi. Sing rene guys. Tarik sopin. Nunyo cat, saya makoni. Iya cete. Arek pintune yo guys. Nek ngecat carane ngono lho. Iya lho. Ini sandale tak cat sandal kok gini bedem. Duduk weh duduk tak warai nek ngecat ngene lho. Ngene lho tak warai duduk sik. Duduk. Iya. Rene. Gak mau ngamen. Ini guys yo, nek ngecat ki kok ngisor sik kene ae. Kan hubung kamerane ngono. Lah. Nah, aku nang langsung. Jeleng-jeleng orang ngono, Bu. Kiki aja tipis-tipis. Jadi ini pemirsa nek ngecat kandang. Wis ngono. Aku bagian tukang syuting. Ngawur ya. Ini singgutan lanjut nase. Jadi ini aku yuk bukti klik guys. Kok lawang dewi? Ya lawangnya kok golek singguteh ya. Nah aku ini ya. Nek biru kok mesti ngalu. Cepet kurang. Nggak ngomongan. Jadi ini aku cek ngecek. Sebentar anak masih semangat. Dah. Jadi ini awan-awan cek tengah siji dicet ngecet biasanya ibu turu engko paling nek wis bari ibu ya turu pengecetan kandang biar kan cakep kandang cakep biar bagus ya ngono lho dan biar awet kayunya iya engko nek ora engko nek ora apa guys dicet nek ora dicet dipangan kaya dik kae guys aku yo duwe yo ya yo dik kae apa iki yo ora sing dewe ya apa yo ayah kowe ayah kok aku sing ngecet iki dadine yo dikon ibu ngene terus jane ngadeg guys yo tak ngadeg ora apa-apa itu tok kuwi lho kan dua to lah arep atok iki monyo ndek iki pas ning Purwodadi kakean nyombe es guys mulane ndek watuk saiki piro piring oh ibu iki soteng piring isen ah sisi yo caranya oh gini mergawe keras wis ora bayar robot iki kok bayaran lho ya
Ora bayaran nasi ya. Kita dicet ngisor-ngisor. Iki warna apa kuwi? Warna merek-merek ane iki. CAM. Warna biru. Hijau. Hijau. Ayah ke arah warna. Oke yo guys, sudah selesai. Dan kita berno dewe ya. Ganti dia. Kene. Yo guys. Kene yo. Samping kono sik lho. Hah? Samping sing kono sik. Samping sing kono apa? Cetek gowo. Cetek gowo guys. Udah kayak kene ning jero kono gak apa-apa. Oke, bos. Ya, bos. Dek nganu yo. Gak apa-apa, engko di anu, di sapinge ke bensin. Iki yo. Heeh. Kowe yo yo gelem. Wes to, Ndang. Gitu. Monyo wedi kena cet, guys, delok iki. Kok nek ketumplek malah pakai tangan ae. Iki jadinya pakai tangan lah. Yo, kotor-kotor lah, guys. Kelas. Kata rewel. Yo. Ini dulu samping nanti samping kene sik pemirsa ya. Ayah gawe lawang. Ayah gawe lawang. Eh, iki yo giliran aku pengen jajal klo. Tak jajal. Engko gen bar iki diteruso mung. Yo yo yo. Wong ning. Iki tukang syuting genten. Gentenan. Iki tinggal ada bok pitik, engko pitike gen gak dipangan garangan. Garangane ibu. Nyek. Garangane. Oh, wala. Dicet rupane ijo kaya main. Curu-curu. Jane ape biru, Bu? Tak kon biru. Biru gak masuk. Ya masuk lah, masa enggak. Iya beranyu. Iya. Wes nyu, nyu ganti ganti kowe. Yo. Let's go. Yo guys, tadi nek. Yo guys, Di malah po, gue chat. Ya. Kono wis bar tak chat saiki. Kowe mureng-mureng, guys, ya. Dadi nek tak saka dhuwur kok manggar. Bar iki ning ndi, guys, ngene. Iki otot engko bakalan tengah kene ana chat. Yo guys, jadi aku wis bar lu mau separone aku separone karek loro tak barno iki karo tak syuting. Dek mau pas iki ne kabeh ora tak syuting, maaf. Merga nenek laku wis. Nek laku dulu. Iya. Kok bar iki? Aku ning HP. Bar iki ngene. Karek apa bu? Lawang. Oh, lawang. Ngarep yuk, cat yuk. Yo, sik. Yuk, lanjut ngarep yuk. Yo. Mas Bu. Sik, Bu. Kita baru. Lho, wis bar pemirsa lho. Ki wis. Ki wis. Ki wis. Sing kene. Jadi ijo kabeh wisan. Oke, saiki gentenan ngarep, bareng ngarep jero, bareng ngarep lawange. Ayah cek golek kayu, guys. Yo pring deh. Gak kan pring kurang. Nek ra kayu gitu. Ya sampean golek kayu. Iya, dong. Tinggo lawang. Lawang urung ini. Yo, guys, lawang. Yo. Ini terkene kono rong dikiai lanjut engko
pemasangan lawang gasku. Iki yo guys, saya ben lanjut nggawe lawang. Wis guys, terus mbok cetik kabeh emang. Wis tak jadi sing minggu tak. Enggak meles. Meles. Nih guys, akbar ini jangan lupa di subscribe lonceng dan like, comment, dan subscribe. Ojo lali di share sebanyak-banyaknya di bawah. Iklan YouTube ben aku sapa yaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai hai ho ya, let's go.